korban demen wayang kulit klasik gagrak Yogyakarta, jangan sampai ketinggalan dan jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan bagikan channel ini agar wayang kulit gagrak Yogyakarta tansah anjayeng babon. Krungono suarane Mbak Iis kaya suaraku. Urung layon
aneng kutha Praba lingga perang tanding urung gesma Karya mukti ayu pun kakang pamit palastra Swara apa Pak iki mau? Lah ya kaya kene iki, Nduk. Palangan jaman saiki iki wiraswara iki kaya ngono ki nek isuk sore, woh. Ting brengek kae. Oh, kocapong ku anggere jam 1 meneng iki oh haham. Nek isuk sore iki kaya ngungkuli macan. Iya to. Luwih-luwih sindene mutuk. Oh. Mesti wiyaga iki juk padha gembregah kaprawirane. Ha iya. Ki mau suarane wiraswara Pak Satriyanto, suarane ampuh. Oh, kepiye ta? Suarane gumlontor kaya jalontara. Nek cilik bening, nek gedhe arum. Suarane ampuh dasare ya dalang. Ya to iya. Kerep mayang wis aku kerep ngamuning-ani dhewe kerep mayang. Wow, lakone apik, wahyu ketentreman. Oh iya lho. Angger mayang tak susul ning kono wahyu ketentreman. Iya, ning aku melu mongkok, melu seneng. Bau kanan, bau tengenku do iso mayang kabeh. Iya. Piro suarane telu, nom-nom suarane ampuh kabeh. Iya. Gandeng ki mau suarane wiraswara saiki jajal Ibu Swarawati sapa? Darti to, nek ora Darti ora nongglen. Ya lho, genti wiraswara senggak ngono. Suarane oh, bathok bolusi madu paribasane. Ketoke piyane ming sak oh sak biting ning suarane biyoh. Ampuh tenan. Ya to aku mbiyen tau nganti kuyung-yun. Iya to suarane ora ngono iya. Suarane sapa sing ora kepencut? Iya lho. Saiki undak-undakane wah jame anyar. Wah pating kertop. Marake blereng. Iya. Ayo sindene muni wiraswarane senggak telu kudu kompak lho wiraswarane nek nganti ngalor karo ngidul awas. Was bejane
Duh, jan mandek. Iya jenenge nek ngene iki ya gawe kagol. Lagi arep kemringet ya dindeke. Iya to. Mbak Darti kuwi tenan senenge melarakan. Nek dindak-deke, wo malah njaprut ae kuwi. Iya. Dadi karepe. Lah beda karo kiwane kuwi senenge mondhak-mandhek. Iya to, nek kuwi wah jan pokoke alim. Demenakake. Iya, ora kokean cengkok. Iya, nek Dartine dituruti, wo. Mengarep nyengkok terus. Ayo. Anakku bocah ayu. Sri Rahayu. Apa, Mak? Ayo kowe karo aku sinambi omong-omongan sawetara. Ora ngarepe apa Koridana Pertapa nek wis mandeg arep ngomongke bab apa to, Mak? Ngene ya, mula aku karo kowe tinimbah lan ngersani ingkang kagungan dalem. Bengi iki supaya nderek anyeng kuyung anggone ingkang kagungan dalem netepi darmaning kasepuh ndhaumke putrane kang wis kelakon ya dina iki uga ya lan bengi iki aku karo kowe nderekke para pinisepuh para sesepuh ana kene ujube ngaturke suka-syukur ana ngersane Bathara kang akarya jagat ya ing panuwun muga-muga dhawuhe Sri Pinanganten Sarimbit ora ana sambikala satemah tinebihna godha rencana amung ngarep-arep tumuruning wahyu lan rejekine iya lan aku nyuwun marang Bathara ora suwi banjur diparingi dolanan sing ora mboseni ngono lho iya Mak. Kanca-kanca iki komplit ya. Piyagane ana kurang luwih 20 ya. Sindene 4. Terus wigati kang angka 2 iki mau kang angka 2. Ujube bengi iki supaya ngluwari punagi. Amarga rikala temanten isih timur nandhang raga kawiyos simbahe. Menawa sesuk bisa wali utamaing jati tekan titi mangsa jinatu krama dening salah suwijining priya arep nimbali ringgit purwa ngono dilalasing ketiban sampur kowe oh ngono to Mak iya mula ilasrana sesuk-esuk cara kuna nyendal kupat luar ngono lho oh ngono iya ya muga-muga aku karo kowe tinimbalan ngersane kang kagungan dalem nderekke ngaturke suka-syukur ora ana sambikala satemah amuwi miwah amwayiri sang temanten sakarone oh ngono Mak iya sindene pira 4 wis do priksa kabeh wis nek piyai kene wis do kulino sing saka mepet aku ki presiden saka Karangtengah saka Gabuk jenenge sapa Dina Iis Rekatawati. Iya.
Ini sing kiwa kuwi ya presiden saka Giri Cahya uga. Kuwi Mbak Widarti. Wiwit isik cilik kuwi sing momong aku. Ha iya. Momong aku kuwi. Oh, ngono to iya. Rikala biyen isik sekolah oh melase ora jamak. Saiki ngunduh kepinterane ya wis cukup. Lir sama barangnya wis cukup. Iya. Kuwi Mbak Widarti saka Giri Cahya uga. Lah sing kiwane kuwi anakku saka Krambil Sawit. Kuwi Mbak Nur Triana. Iya. Ditek piadeke Sembodo. Iya. Angger ngerti karo Mbak Nur Triana kaya ngerti karo sedulurku saka daerah Kaligesing. Ditek piadeke Sembodo. Ha iya. Ngono to, Mbak. Iya. Kepresidenane ya cukup, ya prigel, ya pinter, ya tegen, ya rigen. Oh iya. Oh iya to. Kuwi wis tak anggap kaya anakku dhewe. Ha iya. Iya to, Mbak. Iya. Wis tak anggap kaya anak-anakku kabeh. Iya. Ning ya bener presiden ki anggere arep pinter mesti nek karo wong tuwa ya wedi, ya ngajeni, ya bekti. Oh iya ya Mbak. Iya kaya Mbak Nur Triana ku larise ora njaluk imbuh. Ben bengi makarya terus bengi makarya awan ya makarya. Nganti suarane oh nglokor-nglokor mergo ora tau seren. Iya. Mau wis keweca. Napa to Pak anggere kula ndereke jenengan kok swara kula rada klerek-klerek. Ayo anggere le dahar iki ya diatur ora waton dahar. Mesti suarane iso awet. Iya ta iya. Pola makan ki penting. Aja tekne seneng saut. Iya. Lah ki wane Mbak Nur Triana kuwi babuning sinden, busu dirahayu. Prasaja wiyaine cukup kepinterane cak Gunung Kidul ora ana sing mapaki kepinterane. Oh iya ya iya. Kula tak suwun para anak-anakku sinden sing nom-nom ku ya tiru Busudir kuwi prigel, pinter, cakepan lho. Nek ana gending-gending sing kira-kira angel ya piye carane ngudi. Oh ngono iya. Ayo saking ngaturke seneng-seneng pinangka dadi sarana njaga jejeg ajeking kabudayan kita. Lak ngono. Iki mau sawetara tembang Smarandana ya banjur arep ngaturke apa mak. Pokoke aku nek ora gending sing klasik ora wis ora medem. Oh iya ya. Lah perkaraku gending cara saiki mengko. Oh iya mak. Cebi dindingaken slendro kula nyuwun sinom parijatha. Sapa? Arep sinom arep apa? Sinom parijatha, sinom grandel. Wah, marake bingung. Sapa sing arep tak suwuni? Coba gandeng suwe ra tau ketemu karo Mbak Nur Triana. Kula tak nyuwun berkah Cobi kaya napa sinom grandel. Ana sing ngarani sinom grandel, ana sing sinom. Ayo. Mengko ben duet karo Mas Tri. Mas Tri kudu siap lho, ku angger tiba gilirane nganti mejen awas. Memanesmu. Apa maneh? Edian. Suara kok kaya ngono, cocok karo piyaine. Awas, alon-alon mawon, rasa kesusu.
Kaya adate iki lho alon-alon wae. Neno Umpama munduta munduta roti. Meneng kok bae. Oper Pak Triyanto. Reno. Taratamtu. Awas lho iki, aja nganti kleru lho. Tartamtu. Lah tartantu tatu ru. Awas lho. Tak tu Aku sebabe aku sok melang-melang lho angger cakepan kuwi. Lah ya dituruti. Ademben kok ora. Kayak pas kepeane keterucuan kok ya. Demben kok menclek ora turuti. Ibarat wong numpak Mbak Ayu. perahu. Oper ke Mbak Nur. lumampah tanpa welah Ing matiane ing ing mayane Sadis. Ah, lah yes. Rigen padha kang pungkasan kur Mbak Nur karo Mas Tri. Menika dingapunten nggih bucange dekatan mangan gaji. Wingi bar kurban niku lho. Kek suwantene telas. Angger liyane isik. Ayo kur, temah, yuk. Temah kunjing angin jong neng paku lingan. Wah, siane lok. Dasarine dipasangke Pak Tri karo Mbak Nur ki pasangan yang serasi. Ha iya, suarane yo sing putri yo lumayan. Iya. Mula aku tau krungu sumpahe Pak Tri iki. Pokoke aku anu kok arep ngenteni randane muni. Ora wero-wero lho. Yuk dadi gending dolanan apa? Kijing miring cara wetan kali buka bunang. Ayo. Ayo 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 ayo.
ayo mas kijing menyang solo toko klambi nonton mate dikialah ayo mas ayo mas kijing celone jare kapok bali meneh ayo mas kijing ayo mas kijing kaya ngene menyang Solo tuku klambi ana dondong mateng neng uwit aja percaya Joko saiki rambute gondrong ra duwe duwit Ayo miring yo. Miring. kaya ngene rasane nongko kurang lagi ditambah gula kaya ngene rasane tresno rina wengi katone mata jarek cinding larang regane aja lirik karo sindene wis ana sing duwe menyang pas lewat sana ketemu jodoh jare sayang jebule bojone lara menyang pasar lewat Semarang pengen mangan jarane bakso ketemu jodoh jarine sayang jebule bojone lara Ki mau gending dolanan apa kijing miring cara wetanan. nggih niki nembe sepindah niki saestu bucange Nggih. ngapunten Cobi, saiki tanpa nganggo gamelan, Cobi. Bir cetha. Aku rada ora pati krungu sing nggon ning Semarang ki mau lho. Tanpa nganggo gamelan. Aja werna-werna lho, tanpa nganggo gamelan. Ora kok tanpa nganggo. menyang pasar liwat Semarang menyang pasar angge tintingan menyang pasar liwat Semarang pengen mangan jajano bakso ketemu jodoh jarene sayang jebule bojone loro Mula ampun gampang percaya. Percaya kok karo wong-wong kaya ngono. Percaya ki karo aku. Kok wong kaya ngono kok dipercaya. Liyane kaya ngapa jajale? menyang Solo tuku klambi ana dandang mateng ana dondong mateng neng uwit ja percaya Joko saiki rambute gondrong ra duwe duit Oh, cocok. Mas Rambutnya gondrong ora tau duwe duit. Ya, iya tuh. Le duwe duit piye? Le duwe duit nek lancenge panen. Ki duwe duit nek ora malah apa lancenge ora panen ya ora duwe duit. Bucange Nggih. niki kula dadi gembro bios le bucange Nggih. saestu Dari kemau ana sing parikan tembok teng celoneh. Mau pripun cobi? tembok teng caloneh jare kapok kok balik meneh Apik. Wah, Jan. Jan. Apik tenan. Wah, ki mau ki jing piring cakepane lho ya lumayan. Ya.
Urute sapa Mbak Rekotowati. Wah. Ha iki nek iki kena dipercaya. Ha iya. Sembodo kok kuwi. Iya. Apa? Coba slendro apa pelok. Kula semanggake ning mesti apik suarane. Ya, jadi monggo Mbak Is jajal arep ngersake tembang apa. Ayo. Slendro pelok, pelok jarene njaluke pelok kok. Ya. Yuk. Tak kersane, pokoknya tak merdikake kok kuwi. Mingkar mingkuring angkara Oh, sembodo to? Iya. Akarana karenan marti siwi Ah, bejane sing duwe ya nok. Iya. Tuladha golek nek ora duwe. Wah, cengkoke medhit iya. Sing ora ngawaki kanthi bengko wetenge, sing gampang kanthi kepentut. Iya. Sing ora ngawaki melu megap-megap. Sinupa sinukarta mereka terto pakartining ngilmu luhur Wah, jan swara ya sembodo karo jenenge Rekotowati. Iya, wah kancil ngematke tanpa kedhep. kang tumrap ning tanah Jawa Suarane pulih saiki. Iya, demben klerek-klerek kok. agama agama
badhe lajengaken tembang menapa? Lamat wis katon tejane yen kok berangkat sarang aduh wiratane sinawangkan ambo yen besengot wipo patut nyoto cetni komerati aduh wakaya among Kang Mas arep engseh nadyan bebasane kali nganggo dosa lembar Kang Mas kaya wis kekaten rasa sing ning atiku pacaane sarwa asri jrobat tiba pensawan keman waktu mayat among Kang Mas marah engseh lamat wis katon tejane yen kok berangkat mencara aduh wangkat ambo seni yen besengot wipo patut nyoto jatni komerati aduh lestariya sandi langit asa rekmo nadyan bebasane kali nganggo dosa lembar Kang Mas
Mandek meneh, Mak. Mandek. Mundak mandek. Seneng aku pamrih awet. Yo. Pacane sarwa asri coba Iya, ki mau wis belok negari siji urute Mbak Widarti. Iya, Mbak Widarti arep di dawin nyekar apa? Slendro to? Slendro. Wis dadi kelangenan. Nek ora nembang nggon gubuk asmara ora sip. Ya iya. Iya ta. Iya kuwi. Senengane dolane gubuk kok kuwi. Oh iya. Ayo ndok yo. nyengkar nyengku Swara tanpa ana balung ngrine. Wah jan. Suarane apik, apa-apane apik. Iya. Dan le mindul-mindul. wiwitane nyengkar nyengkur Mula sing meke nganti kedanan to kuwi. lingsem yen kemutan Cengkoke luar biasa. lelampahan kang urip Neno. tresna tulus nadyaning gubuk asmara Awas lho, ora kena sembrono lho. Wong bengi iki disender. Ayo live. Kaya Kang Sesadio kae streaming. Di streaming. Iya ta iya. Di streaming ana channel Iwarjio channel. Ayo. Ayo. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ning suka kebak tulisan warna apa tanggo kasih sayang
kae kebak cerita wayah wengi nganti gagal sino. Jadatan sak jroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi karma Iya. Aku kelingan ku kae yen tak leren ning coba kebak tulisan warna ati tondo pasir jenenge kebak asmara yen ate aku andang tresno tanpa bantal tanpa kuasa berbakti ke taman asmara ku kekain berwati lewet yen mengapa sakiti ku kae kebak cerita wayah wengi nganti gagal rena. Saren. Terus ke? Jadatan sajroning ati hutan luntur saya marah hati aku kowe dadi karma margaleri kebak asmara. No, apa keripik gedang saka Purworejo sithik edang watur rata. Ayo. Mengko nek kesuwen aku kowe le gojek ndak nampa dukane Kang Sinuwun. Ayo enggal nyamekake dupa ratus tak derekke mak. Kuku sing dupa kumelun lengeng biasa ngopeke. Binengku sagung jajahan nanging sanget tangi kipi sang resikane ko putra tumurun saking wiyati siniket ingkang lagya suka parisuka kacarita kang kinar medal jawi patih hari sengguni ngawe sang